Yang pol. Nah, kira dilarang kayak 50.000 bila ora tak oleh tak kono malah melok tenan. Tak kudu 50.000 lho. Saya kon ben iki kene lho. Piye boleh ora lagi anak jenenge bocah ya nek omongke jujur. Ning ibu mboten nangsal. Dadi amah lah pirang-pirang dina liwat kene nggonku ke ora nekone ya sak sirmu ngono aku ya. Karo ibu ora oleh. Lah bayarane nemen kok ngono. Ora itu